Banyu le, banyu. Bar dahar napa to Mbah kok pun keselak kaya ngoten? Piye, Nduk? Bar mangan apa kok wis keselak kaya ngono? Biasa, Nduk. Aku lek bodo-bodo ngene iki biasane nggone putuku disuguhi dimasakne. Masakane apa Mbah ki mau, Mbah? Bothok curek. Dadi rodok nyanggrok kene nang intel-intel. Nyantol teng intel-intel. Omben, Mbah. Kene le, omben. Iki banyu apa iki? Rasane kok asin. Jajal, ombenan. Oh iya le, iki pemerah bodho ngono tenan kowe tak jak ngulon rono lho. Gelem Nduk, roh kowe ngulon rono roh. Nanti Mbah, nek ngulon ki nanti. Ngulon duk terus ngalor titik. Wah, aku genah wi. Ngendi? Ngujang Karangrejo. Kok malah ngujang Karangrejo. Ngujang Polsek ngono. Oh, polsek to. Takon turu kono. Sik ya Nduk ya. Sarehne iki sik sasine Sawal. Adewe bodho sik bodho oleh 5 dina. Iya ta. Adewe elek-elek yo kudu ngucapke. Nah. Cek meneng wae. Aja omong dhisik. Ya kayak ndang ngomong to, Mbah. Ya kayak ndang ngucapne ngono. Iya sik to, mikir kok. Wa barakatuh. Urung ya Mbah ya. Uluk salam ki ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora dipek mburine, aja dipek buntute tok. Oh, lah aku mong piye? Wa barakatuh. Kuwi sing kliru, Nduk. Lah ya sampean ki tak bener ne, Mbah. Lah iya sing bener piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah terus aku mong piye? Wa barakatuh. Nah, domongi aku sing kliru kok ngengkel. Aku ki kliru. Ayo ndang diucapno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok ra enek suarane kabeh to, Mbak? Sik, Nduk. Iki aku tak tutur delot wae. Wong salam kuwi wajibe muangsuli.
utawa dijawab. Ya toh? Dadi lek kene assalamualaikum kudu dijawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Nah, ngono. Ngaten nggih ibu-ibu nggih. Nggih, mugi-mugi sedaya sing teng mriki jawab kula dongakne. Mboten kutahan bensin niki. Sampai kutahan wae cilaka. Nggih, kula ambali sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ingkang jawab salam kula dongake panjang umure. Amin. Sehat badane. Kathah rejekine. Lan ugi enggal lunas utange. Oh, kene biyanter ketok akeh dhewe iki utange. Wayahku. Nggih, alhamdulillah kula saking rombongan Nyukarya Muda sarehne niki tasik sasine Sawal sepindah ngaturaken taqabbalallahu minkum wa taqabbal ya karim. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Tuku kupat dipangan karo santen. Menawi Ora ngono, Mbah. Ora ngono, Mbah. Sing viral-viral kuwi ora tuku kupat. Piye Nduk? Niki ora saru lho ya. Ya. Iki ngene iki ya apik. Jembut Eh. kecelup santen, Mbah. Kuwi apa kuwi, Nduk? Menawi luput nyuwun ngapunten. Oh, alah parian ta kuwi, Mang. Iya. Wah, aku langsung mak teratap ngono. Celup santen iki ndane oleh dirubung semut. Aku yo ngono iki, Mang. Yo aja kuwi. Lah piye, Mbah? Yo liyane. Parianmu piye, Mbah? Lah Yo nek pomo aja kuwi, Mang. aku iki mau jane ya ora ngerti apa, Mbah. Aku dibisiki iki lho, Mbah. Dibisiki sing ngendang. Tukang kendang. Oh, layak. Loh, sing kendang iki to? Heeh. Kok tak kira kendange iki, Mang. Dadi kendange kok putih. Iki ngono ya menungso, Mbah, diwehi nyawa. Oh, nggih. Jembut. Kok kuwi neh. Rambut putih koyok santen. Ya toh? Nggih. Yen enek lupute nyuwun ngapunten. Nah, anakku ki mau ya ngono, Mbah. Lah terus kok iso medun rene? Lah wong lek omong rong tutuk aku ya mek go teko jembut ngono tok, Mbah. Dibaleni neh sian. Adewe ki jaranan sing mengandung tatanan tuntunan. Dadi aja sampe muni ngono kuwi. Gak pareng nggih, Mbah. Ndak pareng, Nggih. Yo. Pangapunten ingkang kathah niki tasik ulan Sawal Idul Fitri nggih. Idul Fitri. Lah nggih. Dadi ndak pareng muni ngono ya. Nggih, kula tak ngucapke minal aidin wal Wal faizin. faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ya, yang Nggih. mana sing apik. Semua untuk kru Nyukarya Muda. Lepate ingkang kathah mbok bilih kula sak rombongan gadah kalepatan. Nah, apik ngono, Nggih. Nduk. Berarti kosong. Kosong. Wis, iki lho, Bos. Nyuwun sangune, Mbah, tapi. Lho, iki wis kosong lho, Nduk. Nggih. Dadi iki kok mulai ya kosong lho ya. Ya mboten, Mbah. Nyuwun sangune no, Mbah. Sango. Nggih. Kok gampang. Ndang bukaan HP-mu bar konten ndang tokno kiris ya. Kene Mbah gaul kok. Iki ngene, Nduk. Nyukarya Muda ki sing uwis-uwis biasane ditabuh jaranan lak metu ngono ta, Nduk. Nggih. Iki spesial ning sasi Sawal, iki engko jarane ditokke. Ya ta? Jarane ditokke. Ditokke teko kene. Ya, Oh, teko ya, kene ya, ditokke ding ding. Teko kene dibeleh. Dibeleh. Yo kon joget nang kene, ngono lho, Nduk. Iya, iya, Mbak. Ngono dadi Nganggo iringan lagu. ora. Lah nganggo apa? Iringane solawat. Solawat. Dadi ben koyo Pak Yai munggah. Yo lagu karo gamelan iki lho, gendeng-gendeng gamelan iki. Iya. Ngono. Lah, dadi iki memang seje desa mawacara, seje jaranan, seje kreasi. Ngono ya, Nduk ya. Nggih. Ayo Mas, kendangnya Mas. Ayo jajal. Kendangnya. Ngapa ditabuh iki? Dolen gitu ku pempes karo gitu ku susu. Susune anake bos. Nggih, wis alhamdulillah lho iki bose ya tadi pinaringi apa?
momongan iki sok mben lek pitonan wah geden-geden. Jaranan ki 7 dina 7 bengi. Hah? YouTube. YouTube. Alhamdulillah bolo-bolo YouTube iki ya padha nglumpuk. Tak dongake kabeh muga-muga pinaringan sehat. Bariki akeh hiburan, bariki akeh kegiatan, sehat selalu, rezekine lancar. Nah ya, ayo Mas ya, nyu karya muda. Nyuwun pangapunten ya Nduk ya. Pripun Mbah? Nyatu ya jenenge kreasi ki rena-rena. Nggih. Jaranan ki macake ya rena-rena. Nggih. Pehno iki sik sasi bodo, ya to? Nggih. Cek iki madhep rono ben ketok. Nah. Lah sing ditokne malah botol Yakul lho, Nduk. Jan ra nyimpang botol Yakul tenan. Ono amur kancane, ge gendul pertalit ya. Ono rada rono. Nah. Wah, nyatuk ya nyu karya muda ki nyatuk ya seje nyatukan. Nyun sewu, Mbah. Pripun? Nggih. Lah, pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Nah, menika jaran sing nomor setunggal namine sinten? Namine jaran sapa jenengmu? Olga. Celukane Oglek. Namine Olga. Celukane Oglek. Oglek. Omahe iki lho, perapatan ngidul lho. Niku drama. Ana Oglek. Alah gayamu. Sini. Alah. Anakmu delok. Wah, beneran sesuk lek nangis ibuke awakmu takon macak ngene iki. Ben meneng. Niku bengi niki dapuk napa, Mbah? Dapuke Yai Semar. Yai Semar. Nggih, dan iki Mbah Semar iki ngono punakawan, Nduk. Punakawan. Oke, baik. Heeh ta. Iki dapuke Semar. Jajal tak tokne neh ya, Nduk. Nggih. Sapa ngerti engko bar Mbah Semar metu, tak tokne neh sing metu buta. Ayo, heeh. Jarane rada galak iki. Jarane rada galak. Galak, Nduk. Iki kok gak kaya jaran sing nomor 1 mang to, Mbah? Lah ya kok galak men to iki. Lah kok metune? Kok sajake? Iki ngerti aku, Nduk. Piye, Mbah? Kok galak ki ngerti aku. Ya apa? Birahi. Jarane wis birahi. Wayah ngedu. Wayah nyontekne iki. Wayah nyontekne. Ya. Tenang. Wah, iya Nduk berarti. Iki birahi ngono lumrah.
Mergane wis ana sing didu saiki. Dadi pomo njaluk ngono ana jujukane. Ono. Lah iki setahun kepungkur nang Blitar iki sik urung duwe gandengan lho, Nduk. Saiki Ya wis. Nah, jaran sing nomor 2 kuwi jenenge sapa, Mbak? Iki ngono jenenge tole gareng, Nduk. Tole gareng. Tole gareng iki lek mlaku po sing kecancik sikile kuwi. Heeh, iki sing lek iki tole garenge Nyukarya Muda. Ora kecancik siji, ning kabeh dadi kencal-kencal. Kencal. Ora wong bengi iki jaran gareng kuwi mau metune langsung mancal mbae. Lah iya ora duwe tuga blas. Kene. Minal Aidin. Wes. Kono, gonmu kono, keliru. Galak tenan iki ya. Jaran kok agresif lho. Oh iya iki. Wis ngiler anune. Ayo. Iki neh ya Nduk, tatane neh ya. Nggih. Ah, iki. Kandaria kandha manuke apa manuk kodang pencokane dhuwur gedang aja mencok dhuwur gedang pencokane tukang gedang rere sawung letak jos jengkele tangi maneh erep kandaria kandha manuke apa manuk podang pencokane dhuwur gedang aja mencok dhuwur gedang mencokane tukang kendang re sawung letak. Tole, rada rono le. Madhep rono. Nah. Tole Petruk iki, Nduk. Iki tole Petruk. Tapi nyuwun sewu niki Petruke. Niki kaslupan kala jengking. Dadi iki jambule ning ngarep iki. Iki parane ning mburi ngene lho, Lela. Kok iso mok parakne ning ngarep? Nah, wis. Mosok mandeke yo ndingkluk ngono to, Mbah? Ngadeg, kene sik tak dongkrake. Nah. Lah, lek ngene iki kan yo bagus to, Nduk. Nah, nek ngono katon Nduk iki ngadep rene to, Truk. Madhep rono dhewe, Truk. Lah, ngono lho. Lah, ngono. Jambule lek ketok kenceng yo. Dawa. Ireng dawa. Ireng dawa jerawik. Pas, dan koyok penangkal petir, Nduk. Kono parkirane le, kene. Wah, pinter, jarane bagus. Masalah. Ngene iki po yo larang yo, ngene iki. 1, 2, 3. Oh iya, sik enek, Nduk. Iki sik enek. Yo. Ini madhep ngarep. Ningluk. Sret. Wajahe madhep ngarep. Nah, wis. Ini iki gonen. Anu iki saman zoom ya, Mas. Deloken. Iki saman zoom kok saman juduli Rodong Opak Gadung. Ngene ya. Aja merenges. Kono, parkir kono. Mundur. Jarane bengi iki kok nyeleneh-nyeleneh ya, Mbah. Aneh-aneh. Sing metu kari dhewe iki dapuke dadi apa iki, Mbah? Iki ngono dadi bagong. Dadi bagong. Heeh. Wetenge gedhi apa ora, Mbah? Gedhi jane. Oh. Wis sampean buka isine di Siti Seken ngono meri. Oh.
Lah sing mburi ya gedhi apa ora, Mbah? Sing mburi. Heeh. Sing mburi trepes. Sing mburi kudune gedhi ya ketara nek ada entut gedhi. Endi? Kuwi Iki apa gedhi? wekku. Oh, wekmu. Wes ya iki ya. Iki wis genep ya punakawane. Saiki tak tokne asli jaranane New Karyo Muda. Sing asli. Iki jelas sing bagus-bagus iki. Ya. Ayo nih. Warga New Karyo Muda. Doyo! Ayo doyo pedhot. Katon sigra jogete. Katon bagus priyasane. Bijil saking sanggar pamriyasan Nu Karyo Muda. Siji loro telu papat limo enam wes dok. Sampun cekap. Jarane wis jangkep 6. Nggih. Sing loro keri-keri iki mang asli jarane New Karyo Muda. Asli jarane New Karyo Muda saya sudah tidak asing lagi. Sudah tidak karo sing etan dhewe. Sing etan dhewe rambute gondrong sapa, Nduk? Daya. Pedhot. Sang pencopet. Engko diringkus mung. Ora masih pencopet hati seorang wanita. Oh iya. Halo ya. Halo. Halo ya, Mas Jaya pedhot. Bengi iki ora pedhot to ya? Ora, iki Ora. aman. Sing kene karo sing keri iki mang loro iki mang pawakane cilik dhuwur, Nduk. Iya. Heeh. Sesuai karo sasi Sawal. Di Nggih. sawang kok kamera malah kaya Astor. Opak gambir. Bapak gambir. Ya, wis iki genep 6 ya, Nduk. Nggih. Tak titipne awakmu karo sak kanca. Nggih, Iki Mbak. anak-anakku iki ben padha joget. Nggih. Iki saman mong engko sampe titi wancinine paripurna pagelaran. Ngene ya, Nduk ya. Nggih, Monggo nggih. sareng-sareng New Karyo Muda. Vesya Audio. Sang pate sigra anata baris nyawiji gomolon dampyak-dampyak kumregut lampahe kumrapaking watak miyangagadhe kumbalaranga bai soraknya kumuro mulawing wasana para tamtama waraga New Karyo Muda lumaksana magita ing baris Bayak siap siaga
Yu, Karyo, Udo. Bareng-bareng yuk karya muda. Salatu wassalamu
Apok-apok Surabrata Jaya Brata Jaya Kita. Kasusul dening Sang Prabu Jeleng Sregi. Prabu Jeleng Sregi yang sami ngreksa panjaluk ambegal tindai prajurit Bantarang ing prajurit Prabu Klana Sewardana ingkang rangsang pinanganten Boy Prabu Klana Sewardana pikantuk sopaning Ayu Dewi Sangga Gendut. Ratu Jeleng Sregi. Prabu Jeleng Sregi ora dolan mados putih baripun kawula sak kanca ada kok saged ngaturaken sugeng pinarak sugeng amirsani sumangga
Aryo Udo. Nyambut gawe esok mulai wengi saiki kowe teko Tegal angon cati apa wis dadi nasibku yen sliramu ninggalake aku kowe kena teko aku nanging aja teko karo aku
Son uji ring pangeran Son uji ring pangeran Mugia kadang mitra sami kalis lir ing sambikala tinebehing saking bilahi Ong sekaring bawana langgeng Ong sekaring bawana langgeng Dadak wulung kang manggon ereng-erenge gumelar nyukarya muda badhe gawe kewajiban nyuwun tambahing pangestu Sun matek ajiku angobong menyan putih beluk kang aran seser biru Brantayuda Brantayuda jaya pinangun Perang suci perang kapribaden amrang watak angkara murka durjana judi arep tunggul tanding adiling kono marganing sapa kang wendak duraka bakal tumeka pralaya Brantayuda Brantayuda wujudipun namung alit gendang mapan nyata
wirat maya Sikat!